halaman 11. Iya, halaman 11. Niki untuk mengantisipasi napa waktu sing offset. Dalu niki napa kula awali kalian pembahasan rumiyin mungkin bek menawi notut keri-keri ini yen waktune tasih enten mungkin maknane dimaknani kintun. Terusane napa nggih lah eman-eman yen kepotong pembahasannya mending kepotong maknane ini. Sampai mboten notut nggih maknane ini nggih teng pertemuan selanjutipun digabung kalian maknane ini maknani makalah lajengi. Nggih saniki monggo kita lajengaken teng makalah sedasa. Makalah sedasa nggih punika membahas mengenai ikhlas. Al-a'malu adh-dhahiratu suwarun qaimatun. Kalau usahakan terjemahane, amal itu ibarat amal dohir itu ibarat suatu gambar atau patung ingkang pundi patung utawi gambar niku mboten gadahi ruh. Keranten sebuah patung utawi gambar niku mboten gadahi ruh, monggo patung lan gambar niku tidak bisa hidup dan tidak bisa memberikan suatu manfaat. Lah, amal kita, amal dohir kita niku diibarataken kados sebuah patung niku wau. Amal tidak akan bisa hidup dan tidak akan bisa memberikan manfaat jika amal itu tidak ada ruhnya. Kersane amal kita hidup dan amal kita niki bisa memberikan manfaat mongko kedah diparingi ruh. Napa ruh amal? Napa ruh amal niku nggih punika wujudun siril ikhlas, wujudu siril ikhlas. Nggih punika wujud ikhlas. Amale ruh suatu amal niku nggih punika ikhlas. Yen pengen amal kita niki manfaat, pengen amal kita niki saged urip, mongko kedah ikhlas dalam menjalankan suatu amal, suatu pekerjaan. Dan ikhlas itu berbeda-beda pada tiap-tiap manusia. Ikhlas niku enten macam-macam, enten tigang tingkatan yang teng sarah mriki, teng sarah kitab Asyarqawi Al-Hikam Asyarqawi niki niku enten tigang tingkatan macame ikhlas. Ingkang pundi setunggal ikhlasul abidin, nomor kali ikhlasul mahabbah, nomor 3 ikhlasul arifin. Nomor setunggal nggih punika ikhlasul abidin. Monggo kita bahas setunggal-setunggal. Niki sejatose masalah ikhlas niki, masalah macam-macam ikhlas, masalah tingkat-tingkatan ikhlas niki sampun sering dibahas. Tetesipun kula mboten ajeng membahas terlalu lebar malih. Ikhlasul abidin, setunggal ikhlasul abidin. Ikhlasul abidin nggih punika tiyang ingkang ahli ibadah. Mereka orang yang ahli ibadah itu melakukan suatu amal itu bersih dugi riya. Melakukan amal bersih dugi riya. Saya niku riya ingkang jelas maupun riya ingkang samar. Dan mereka ini melakukan suatu amal bersih dugi apa-apa yang menjadi bagian dari nafsu. Keranten seorang ahli ibadah niku melakukan suatu amal bersih dugi riya lan bersih dugi apa-apa yang menjadi bagian nafsu, mongko tiyang ingkang ahli ibadah niku mboten melakukan suatu amal kecuali karena Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ahli ibadah niku melakukan suatu amal niku namung hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Tetapi disertai dengan mengharapkan pahala. Disertai dengan mengharapkan pahala. Jatuhipun tiang ahli ibadah niku melakukan suatu amal ibadah nggih bener ikhlas tapi matus ganjaran. Kados dugi teng majelis taklim ngoten ngaten. Teko majelis taklim. Teko majelis taklim enek ganjarane ndak? Enek. Luwih afdol tinimbang salat 10 rakaat. Oh ya wis langsung teko aku. Maca Quran enek ganjarane ndak? Enek. Sak hurufe ku bernilai 10 kebaikan. Oh, 10 kebaikan. Lak maca bismillah piro? Ya hitungan bismillah iku pirang huruf? 9. 9 berarti ya kali 10, 90 berarti. Lak ngatamno Al-Qur'an piro ya? Ya ampuh hitungan dhewe ya.
Lah, dadosipun tiyang kang ahli ibadah niku melakukan amal untuk Allah tapi disertai dengan mengharapkan pahala, mencari pahala. Dan juga mereka melakukan amal disertai dengan melarikan diri, menjauh dari siksa neraka. Ngelampai suatu amal kebaikan, ngelampai sholat, aku tak sholat sik wedi mlebu neraka. Aku tak poso wedi mlebu neraka. Dadosipun melakukan amal untuk Allah tapi karena takut kepada neraka. Lan mereka niku menisbatkan amalnya kepada dirinya. Aku ngelakoni amal iki yo karena awakku. Dan dia menjadikan amal itu sebagai sebuah batu pijakan untuk mencapai apa yang dicita-citakan. Dadosipun misal enten seseorang niku pengen sugih. Wah, aku tak maca surat Waqiah sih. Aku tak sholat duha sih ben sugih. Aku tak maca surat Yasin sih ben oleh jodoh. Aku tak maca surat Ar-Rahman sih ben bojoku ayu. Dadosipun melakukan suatu amal ibadah untuk Allah tapi disertai dengan digunakan untuk menggapai apa yang diinginkan. Dadosipun mboten murni untuk Allah, tapi tasik disertai dengan mengharapkan ganjaran, disertai dengan melarikan diri dari siksa api neraka, dan disertai dengan menjadikan amal itu sebagai batu pijakan untuk mendapatkan apa yang diinginkan. Niku ikhlasul abidin. Nomor kali nggih punika ikhlasul mahabbah. Ikhlasul mahabbah nggih punika mereka melakukan suatu amal itu karena mengagungkan Allah. Mereka beramal karena memang mengagungkan Allah. Karena Allah pantas untuk diagungkan, maka dia beramal. Bukan karena mengharapkan pahala, bukan karena lari dari neraka, bukan karena mengharapkan surga, tapi murni untuk mengagungkan Allah. Karena Allah itu memang zat yang agung, ingkang pantas diagungkan. Keranten niku punya Rabi'atul Adawiyah niku ngendikan, ma abattuka khaufan min narika wala tam'an fi jannatika. Ya Allah, kula mboten ibadah dumateng panjenengan keranten kawula ajri teng nerakane panjenengan, lan kula mboten ibadah keranten ngarep-ngarep janahe panjenengan, ngarep-ngarep swarganipun panjenengan. Terusipun ikhlasul mahabbah niku melakukan suatu amal ibadah keranten murni untuk mengagungkan Allah, senajan keranten mengharapkan ganjaran dan mengharapkan lintu-lintune. Lan nomor 3 ya punika ikhlasul arifin. Ikhlasul tiyang ingkang arif. Ikhlasul tiyang ingkang arif nggih punika mereka itu memandang diam dan geraknya itu bukan karena dirinya. Memandang gerak dan diamnya itu bukan karena dirinya tapi karena Allah. Dadosipun kados wayang niku, gerak dan diamnya bukan karena wayange tapi keranten dalange. Lah orang arifin kados ngoten, memandang bahwa dirinya ini diam dan geraknya itu adalah pertolongan dugi Allah. Senes keranten kekuatan yang arifin niku wau. Nah, keranten menyadari bahwa menyadari dan memandang bahwa diam dan geraknya itu adalah gerak yang digerakkan oleh Allah, maka mereka tidak melakukan suatu amal atas pertolongan Allah kecuali atas pertolongan Allah. Mereka tidak melakukan suatu amal keranten kecuali atas pertolongan Allah. Sehingga tiyang arifin iki mboten menyandarkan amalnya pada dirinya. Keranten niku wau. Keranten niku wau napa? Memandang bahwa itu semua dari Allah. Ya apa aku iso mbanggakno amalku wong iki sing nglakokno ngene teko pangeran. Misal kula titipi abayai, diengken abayai sedekah, le nyole dhuwit sama lebokno kotak sedekah. Lah, ya napa kula ajeng mbanggakaken dhuwit niki sedangkan yoto niki dugi abayai ngoten. Tiyang arifin nggih ngoten, bagaimana diri saya ini membanggakan amal saya sedangkan
saya bisa melakukan ibadah ini karena Allah. Terusipun tidak ada kebanggaan, terusipun ikhlas murni. Niku tigang macam tingkatanipun ikhlas. Tiga macam tingkatanipun ikhlas. Saniki monggo kita koreksi awak kita. Monggo kita muhasabah. Kita niki termasuk golongan ikhlas yang pundi? Kita termasuk ikhlasul abidin, ikhlasul mahabbah, atau ikhlasul arifin. Nah, niki monggo kita koreksi. Awak kita sing pundi? Sumpami enten sing ngaku-ngaku, sing jelas kula niki senes ikhlasul abidin malih. Yen mboten mahabbah nggih arifin. Alasane napa? Soalnya kula niki nglampahi suatu amal ibadah niki mboten ajri ten neraka, mboten ngarepaken surga. Sik, aja kudu ngaku-ngaku dhisik. Kita koreksi rumiyin. Kita melakukan suatu amal ibadah tidak mengharapkan surga dan tidak takut kepada neraka niki keranten napa? Napa keranten ketulusan ati kita ibadah dumateng pangeran, napa keranten ati kita sing masalah? Napa keranten ati kita sing bermasalah? Keranten ati kita sing bermasalah, keranten ati kita sing berpenyakit sehingga kita mboten ajrit dumateng ancaman-ancamanipun Allah. Ingkang ngeten teng Al-Qur'an. Akhirnya ngelampahi amal ibadah mboten wedi neraka. Tapi wedine senes keranten tulus, senes keranten ikhlas, tapi keranten atine sing bermasalah. Mboten ngarepaken surga. Niki mboten ngarepaken surga, niki keranten ketulusan hatine kita melakukan satu amal ibadah murni nguatus ridhanipun Allah, napa keranten ati kita sing masalah, mboten kepingin, mboten tergoda dugi iming-iminganipun Allah. Napa iming-iming? Nggih, mboten tergoda kalian iming-iminganipun Allah. Keranten atine bermasalah. Lha terusipun niku perlu kita koreksi rumiyin. Lah kita niki sumpami melakukan satu amal ibadah mboten keranten takut neraka, mboten keranten ngarepaken surga, niki keranten pundi? Tulus hati kita napa keranten ati kita sing bermasalah. Keranten tulus hati kita napa keranten orientasi pemikiran hidup kita tasik terlalu banyak memikirkan dunia dan melupakan akhirat. Napa keranten niku? Keranten terlalu banyak memikirkan dunia dan melupakan akhirat sehingga mboten wedi dumateng ancaman-ancamanipun Allah lan mboten tergoda dumateng iming-iminginipun Allah. Niki ingkang perlu kita koreksi. Keranten napa gitu? Sumpami ngoten nggih, sumpami ngoten sing pundi. Dadosipun aja kesusu ngaku-ngaku dhisik. Yen seseorang niku melakukan suatu amal ibadah mboten keranten ajri neraka, mboten keranten ngarepaken surga. Niki yen tiyang niku mboten ngarepaken surga, tapi tiyang niku zuhud, tiyang niku warok, mungkin bisa jadi tiyang niki sampun mlebet ikhlasul mahabbah utawi ikhlasul arifin. Tapi yen tiyang niku ngakune mboten ngarep-ngarep surga tapi ternyata dalam kehidupan dunia niki tiyang niki kedonyan, berarti ngapusi nih pencitraan nih. Ngapusi. Wong teng napa namanya teng hadis qudsi niku dijelasaken. Allah ngendikan teng hadis qudsi, aku telah menyiapkan suatu kenikmatan yang tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlihat oleh mata dan tak pernah terbesit dalam hati. Wah niku kenikmatan surga terus nganten. Oh ya apa katene ngaku-ngaku mboten ngarepaken surga sedangkan teng dunyane ini kedonyan. Ya napa ajenge misal enten tiyang, wau gak gelem dhuwit 1.000, tapi dhuwit 1.000 gelem. Lah ini ngapusi berarti ini. Pencitraan, sok-sokan. Berarti niku dadosipun ingkang perlu kita koreksi niku. Sama kita ngalami gaya-gayaan, wah aku ikhlasul mahabbah, ikhlasul arifin kan, dhisik, ngaku-ngaku dhisik. Niku dikoreksi rumiyin. Sumpami enten sing ngaku, kula ikhlasul abidin. Soale kula niki melakukan satu amal ibadah keranten ajri ten neraka lan ngarepaken surga. Sik, aja ngaku-ngaku sik. Kita niki melakukan satu amal ajri ten neraka lan ngarepaken surga. Niki tenanan nah. Napa namung teng lesan tok sedangkan teng ati mboten. Ketakutan niku, ketakutan ten neraka lan ngarepaken surga niki bisa dirasakan napa mboten? Kados kita ajri teng sesuatu, teng binatang buas misal, napa lah, ula utawi napa sing ajri gitu. Misal enten macan, kita kan wedi teng macan, wedi berasu pun, kita berasu kan wedi gitu, belu ayu, saking wedine. Lah karena ten wedine saged diraosaken. Lah ajri kita ten neraka ini saged diraosaken mboten? Niku ingkang perlu kita koreksi.
Enten salah setunggalipun kisah niku enten lari alit. Enten tiang sepuh niki berjalan di tepi kali, di tepi sungai. Enten tiang sepuh berjalan teng tepi sungai. Mantun niku ketinggal lari alit wudu kali nangis. Oh keranten tiang sepuh ni penasaran apa wong arek cilik kok nangis dipuruki. Lha apa sampean kok nangis? Kula mantun maos Al-Qur'an lan kula maos sampai dugi ayat ingkang jelasaken ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Kula sangat ajir teng neraka sehingga kula nangis niki. Lah ajir ini sampai nangis ngeten kan berarti bisa dirasakan, berarti temenan atine yo wedi temenanan mboten namung teng lesan mawon. Kados Al Imam Ali Zainul Abidin niki saking wedine teng pangeran di saat wudu ajeng ngadep teng pangeran mukake pucet, berarti ketakutannya bisa dirasakan kalau Al Imam Ali Zainul Abidin. Lah kita yang nopo yen ngaku-ngaku sami wedi teng pangeran, wedi teng neraka misal. Lah niki bisa dirasakan mboten nopo hanya pencitraan mawon mek teng lesan tok wedine. Nah niki. Oke lah anggap mawon kita wedi teng neraka lan ngarepaken surga, anggaplah ikhlasul abidin. Tapi ken niki ikhlasul abidin senes niku mawon ciri-cirine, tapi ikhlasul abidin niki melakukan suatu amal bersih dugi riya. Nah, terusipun kita niki perlu koreksi malih. Kita ini termasuk golongan sing pundi? Ikhlasul abidin, ikhlasul maba napa ikhlasul arifin? Napa enten setunggal opsi malih? Napa kita niki tasih termasuk sing riya? Lawan kata dugi ikhlas gitu niku riya. Napa kita tasih termasuk sing riya niki? Oh kita koreksi niki. Lah, ikhlasul abidin niku melakukan suatu amal bersih dugi riya dan bersih dugi apa yang menjadi bagian nafsu. Lah bersih dugi riya niki lho ingkang angel. Riya niku napa? Riya enten kata penjelasan ulama kata sing berpendapat enten sing pendapat mencari sesuatu selain Allah itu riya. Enten malih yang berpendapat apa yang ditampilkan dan apa yang ada di dalam hati itu berbeda maka itu riya. Enten malih yang berpendapat mencari perhatian kepada manusia dengan cara beribadah maka itu riya. Jam 3 jam kali ngechat teng grup bangun tahajud. Nah niki napa nih? Niki napa? Yang namine tiang tilem ya. Yen tiang tilem niku ditimbali, cak tangi. Niki gareng durung karyan tangi ya. Cak tangi, durung karyan tangi ditimbali. Dijawel kan lho durung karyan tangi. Lho malih kali tulisan ya. Cak tangi, tulisan tok. Ya napa? Kan namine tiang tilem kan merem ya. Ini namine merem gimana saged napa namine? Ningali men saged maos. Mungkin supe lah tiang tilem merem niku supe mungkin. Niki ingkang perlu kita berhatosaken ya. Lan riya niku napa nggih? Lan riya niku sulit diberantas keranten riya niku bisa masuk pada awal, bisa masuk pada pertengahan, lan bisa masuk pada akhir. Melakukan suatu amal ibadah misal sholat sunnah niat wis aku tak pengen golek perhatian hari iku. Dan ini berarti riya dugi awal sampun. Nomor kali riya teng pertengahan. Yang niki melakukan suatu amal ibadah, wis aku tak ibadah sih. Salat sunah sih. Golek ridane pangeran. Pun bener pun niate. Dugi temu salat Allahu Akbar. Enten rencange liwat. Mengharapkan untuk dilihat. Dan niki berarti riya. Teng awale sampun bener tapi teng pertengahane sampun kelintu. Nomor 3 riya teng akhir. Niat ibadah, niat salat sunah sampun bener niate. Teng pertengahan nggih sampun bener. Sampun salat enten rencange liwat gak ngurus wis sing penting pangeran. Mantun. Tapi teng akhire rencange enten sing ngomongaken, "Duh, arek iku lho wis mari salat duha 12 rakaat." Atine seneng. Wah, aku kok ngene. Lah niki nggih riya. Nah, dadose kan angel niki. Niki yang angel. Enten salah setunggalipun hadis ingkang jelasaken bahwa bilih riya niku sangat samar. Enten hadisipun Kanjeng Nabi menjelaskan asyirku akhfafi ummati min dabibin namli ala sofa fil lailati dulma.
Asyirku afafi ummati min dabi bin namli ala sofa fil lailati dulma. Syirik di tengah-tengah umatku itu seperti halnya dengan langkah semut hitam di atas batu hitam dan di dalam kegelapan malam. Langkah semut hitam di atas batu hitam dan di dalam kegelapan malam. Dadosipun sangat samar sekali. Teng padangan ngeten mawon enten semut murugi kita mboten semerep kita. Normale teng di atas batu hitam di dalam kegelapan malam. Dadosipun sangat samar sekali, sulit sekali. Ningali tiyang sing ireng mawon teng gelapan malam angel ya. Nah, kita jagongan kali tiyang sing cemeng teng tempat sing remang-remang niku jagongan mek ketok untune tok. Ketok untune tok. Nek untune gigis nggih pun kados telepon-teleponan. Lah napa malih niki kados langkah semut hitam di atas batu hitam dan di dalam kegelapan malam. Niki riya nggih. Sangat sulit sekali. Lah kula niki wau mikir-mikir nggih. Contoh-contoh contoh riya. Contone riya niki contohnya riya. Kita misal nolong tiang. Tiang niku mboten ngucapaken terima kasih dumateng kita. Kita mboten ngucap tiang niku kita sampun nolong tiang kesel-kesel manten niku tiang niku pun manten mboten ngucapaken matur nuwun. Terus kita pegel. Lah ini kita perlu koreksi malih. Kita nolong tiang niku keranten ikhlas lillahi taala napa keranten ngarepaken ucapan terima kasih. Niki ingkang perlu kita koreksi. Lah ikhlas lillahi taala kan jarno mesti yo terima kasih Mbah matur nuwun Mbah ndak terserah wong iku. Gak ngurus aku. Nomor kali kalau mau contoh malih ini kata kalau catet eman-eman tak sampai mikir suwi-suwi tiba kesupen eman-eman kalau catet akhirnya gimana kita nolong tiang, misal kita nolong tiang ingkang sing muji kita, misal kita nih nggak ada rencang ya, nggak ada rencang setunggalnya nih senang muji kita, misal setunggalnya senang muji kita, setunggalnya senang ngilokno kita, sama niku api, sama niku dermawan, sama niku loman, sama niku ganteng lan setunggalane, sing sitoke ngilokno tok hak mau medhit, hak mau elek wis isomu apa senengane ngilokno maniku salah setunggalipun wedal rencang kita sing senengane ngilokno kali yang senengane muji niki sami-sami butuh dumateng kita, butuh bantuan dumateng kita, nyuwun pertolongan dumateng kita. Tulungan aku butuh iki mantun niku ternyata sing kita tolong sing muji kita, iki mari muji aku sing senengane ngilokno mboten kita tolong. Lah niki perlu kita koreksi, kita niki nolong niki keranten ikhlas lillahi taala napa keranten pujian niku. Nggih. Yen keranten pujian nggih berarti kita nggih tasik terkontaminasi niat kita. Terkontaminasi riya. Terus kita nolong tiang. Pun kita tolong sae-sae ternyata hanya memanfaatkan saja. Hanya napa nggih? Mengambil manfaat saja. Menek butuh tok takone. Mantun niku mantun sampun tiang niku ngalih, tiang niku menjauh dugi kita. Mantun niku kita pegel kita lorwati. Lah ini nggih perlu kita pertanyakan malih. Yen kita niki nolong nih keranten ikhlas lillahi taala napa keranten mengharapkan balasan dugi tiang niku. Yen ikhlas lillahi taala jar napa mari yang penting aku nolong bahwa engko apik bandak gak ngurus. Ya, keranten sampun nolong apik-apik dilupakan. Mane kok update status. Kalau nanti semarat nih kiranya aku update status ngeten. Aku kira jika aku baik kepada seseorang, orang itu akan baik juga kepadaku. Nanti kan malah sing update status. Jangan datang kepadaku saat butuh saja, karena aku bukan Tuhan. Kan biasanya lah Tuhan ya kan yang kita ibadah ini kan biasanya kan pas butuh itu lah sampun manten nggih mboten ibadah ngeten sing update status kados kanten. Lah niki kados kanten niki kados perlu kita perhatosaken. Lah kita niki nolong niki keranten ikhlas lillahi taala napa keranten niku wau pengen dipuji, pengen dilem, pengen dibalas budi napa setenggalane. Kan enten salah setenggalipun hadis yang jelaskan khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat.
Tapi nopo yang kita niki dimanfaatkan kok ngamuk ngoten. Pengen dados wong apik apa ndak? Nah niki ingkang perlu kita perhatikan. Yen kita niki sae dumateng tiyang ingkang kita kenal nggih. Misal si A kenal kali si B. Maten niku tiyang niki si A niki sae teng si B. Berarti si A niki tiyang sing baik. Nggih. Sae teng tiyang ingkang dikenal kan berarti baik nggih. Maten niku enten malih berbuat baik kepada orang ingkang mboten dikenal. Nah, berarti tiyang niki luwih sae malih. Maten niku enten malih tiyang sing sae teng tiyang sing ngerusak, tiyang sing ngejati gitu. Oh, berarti niki tiyang ingkang sangat sae. Kados Kanjeng Nabi kan teng sedanten tiyang sae, teng tiyang sing dolimi pun sae. Nah, berarti yang kita saged sae teng tiyang sing ngedolimi kita, sing ngehujat kita, sing ngefitnah kita lan sak tunggalane, berarti alhamdulillah kita saged nyontoh akhlakipun Kanjeng Nabi. Yen kita tasik apa dereng saged nglampeng ngoten nggih berarti tasik dereng maksimal ya. Nyontoh Kanjeng Nabi. Kaya. Dan iki. Terus contoh malih. Misal kita pondok, lari pondok, ditimbali ustad, ditimbali kaji, ditimbali syekh, ditimbali gus misal. Ustad, gus, kaji, syekh. Oh, jangan manggil aku seperti itu. Aku masih belum pantas. Gayai merendahkan diri, padahal tengah ini seneng. Berbicara seperti itu, pengen dicap sebagai tiyang ingkang tawadhu. Yang campur dicap sebagai orang ingkang tawadhu, yang niku semakin menghormati kita. Lah, niki ingkang perlu kita perhatikan. Kita sumpami ngoten nggih. Enten sing ning Bali, Ustad. Jangan panggil aku seperti itu. Aku masih belum pantas dipanggil Ustad. Itu tuh. Gaya tok. Lah, tiba-tiba padahal hati terdalamnya itu mengharapkan untuk dipanggil Ustad. Niki berarti pencitraan ya iso sih. Gayae tok tawadhu mek nang lambe tok, tapi teng atine mboten. Justru mengharap lagi celun ustad. Dan niki berarti ngapusi nggih riya nggih niki. Gaya tawadhu ternyata justru mengharapkan terus mengganten. Contoh malih kados kula salat teng shaf. Kula kan salat teng shaf ngajeng nggih. Sambendene kula salat teng shaf ngajeng. Enten salah setunggalipun wedal misal kula niki napa ngoten telat akhirnya salat teng shaf wingking. Akhirnya kula gelisah, kula izin. Lah, perlu diperhatikan malih, kula perlu pertanyakan koreksi malih. Kula niki izin, kula niki gelisah keranten ketinggalan istiqomah, keranten medhot istiqomah, napa keranten isi teng santri. Wah, Gus kok telat nah. Napa keranten ngoten? Dadosipun niki ingkang perlu kula perhatikan. Coba misal kita karena umum. Misal kita istiosa dalu kita istiosa bendinten istiosa. Salah setunggalipun wedal kita mboten istiosa, kita ketileman teng kamar. Manten niku ati kita gelisah, ati kita isin. Lah sik. Ati kita gelisah, ati kita isin niki keranten napa? Keranten isin teng pangeran, keranten isin gelisah, keranten medhot istiqomah, keranten medhot amal yang baik. Napa keranten isin teng kanca, isin teng abayai, isin teng guse. Lah niki sing pundi? Oh, isin arek aku engko lah gak mesti dosa. Kok diarani arek males, diarani turuan kok. Nah, berarti niki riya nih, pencitraan niki. Nah, selain kita niki napa gelisah isine nih keranten medhot istiqomah, ketinggalan suatu amal kebaikan, alhamdulillah berarti ati kita urip. Nggih. Ciri-cirine ati ingkang mati kan menurut al-hikam niku min alamati mautil qalbi alama fataka minal muwafiqat. Oh kedintu min alamati mautil qalbi adamul husni alama fataka minal muwafiqat wa tarkun nadami alama fa'altahu mi wujudi zillat. Ciri-ciri sebagian dari tanda matinya hati yaitu tidak gelisah di saat tertinggalnya suatu amal kebaikan dan tidak ada penyesalan di saat melakukan suatu dosa. Yang kita niki melakukan suatu medhot istiqomah, kita ketinggalan suatu amal kebaikan, kita gelisah. Alhamdulillah, berarti yen gelisah karena medhot istiqomah ya. Alhamdulillah berarti hati kita urip ing kados menganten. Alhamdulillah kita sebagai orang mukmin berarti.
Itu hadisipun Kanjeng Nabi menjelaskan man syaratu hasanatuhu wa sa'atu sayiatuhu fadzalikal mu'min. Barang siapa yang amal kebaikannya itu membuatnya dia bahagia dan keburukannya suatu perbuatan dosanya itu membuatnya dia gelisah, maka dia mukmin. Ini kita mengutus menganten berarti alhamdulillah. Itu wajib syukur. Hati kita urip. Tapi yang perlu kita perhatikan niku wau, kita niki isine keranten napa? Kita gelisah keranten napa? Isin teng kanca napa keranten medhot istiqomah niku wau. Terus contoh malih. Contoh malih kados kita. Kados kula ceramah kados menganten. Kados kula ceramah kados menganten, kula ngajak teng kebaikan, kula ngajak ketaatan dumateng Allah, kula ngajak ikhlas. Intine kula ngajak taat dumateng Allah. Lah, ngajak kula dumateng panjenengan niki taat dumateng Allah, niki murni ngajak taat dumateng Allah napa sebenarnya? Ini hanya sebagai sarana ngajak panjenengan taat dumateng kula. Nggih, niki radi ewat jelasake. Niki kula ngajak taat dumateng panjenengan, ngajak taat dumateng Allah, dumateng panjenengan. Niki sebenarnya murni ngajak taat dumateng Allah atau sebagai sarana lah aku ngajak taat, engko aku dicap sebagai wong soleh. Lah wis aku dicap sebagai wong soleh, wong iku bakalan taat nang aku. Napa keranten niku? Dadospun tiyang yen kita nih menyampaikan suatu saran utawa maidatul hasanah niki ingkang perlu kita batasaken. Kita ngajak dumateng tiyang niku murni memang menginginkan ngajak taat dumateng Allah napa keranten sejatose pengen tiyang niku pengen mustamek menghormati kita, pengen diwolak-walik tangane dimbungi kayak goreng tempe napa keranten murni niku wae murni ngajak taat dumateng Allah. Si Abdul Qadir Al-Jailani nate ngendikan, wahai murid dengarkanlah, aku ini dai Allah, aku hanya mengajak taat kepada Allah, aku hanya mengajak ke jalan Allah, aku tidak mengajak dirimu untuk taat kepadaku. Sedangkan orang munafik dia sebenarnya mengajak taat kepada Allah, sedangkan pada hakikatnya dia mengajak taat kepada dirinya. Tetapi ngajak-ngajak mau'izatul hasanah terus mengatakan hanya sebagai sarana untuk ngajak tiang taat dumateng dirinya. Dan perlu kita perhatikan malih di saat kita hitobah, di saat kita niki ceramah, di saat misal hitobah terus dinten Kemis ngoten nggih. Kita hitobah pasti kita niki mempersiapkan dengan sebaik mungkin, mempersiapkan materi dengan sebaik mungkin, melakukan latihan dengan sebaik mungkin. Keranten ajre gelagepan, ajre lak pas ngomong teng ngajenge tiyang guwoter ngene. Guwoter digelagepan, isin lek gelagepan isin. Nah, sedangkan mboten enten keisinan, mboten enten kegelisahan yang kita niki mboten saged netepi napa ingkang kita ucapaken. Kados kula ngomong ngeten, sedangkan mboten enten mempersiapkan dengan sebaik mungkin, tapi mboten enten keisinan yang kita mboten ngelampahi napa yang kita ucapaken. Lah niki berarti nggih riya niki. Niki berarti masalah nih. Sedangkan Allah ngendikan teng surat As-Saff niku, ya ayyuhalladzina amanu lima taqulu ma la taf'alun. Wahai orang yang beriman, mengapa kamu mengucapkan apa-apa yang tidak kamu kerjakan? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Amat besar kebencian Allah kepada orang-orang yang mengatakan apa-apa yang tidak dia kerjakan. Mboten enten sama sekali ketakutan yang dibenci kalian Allah. Dan ini berarti hati ini bermasalah nih. Teng surat Al-Baqarah ayat 112 Allah ngendikan, atamurun nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Mengapa kamu menyuruh orang lain untuk melakukan suatu kebaikan sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri? Wa antum tatslunal kitab, dan kamu membaca kitab. Afala taqilun. Mengapa kamu dan apakah kamu tidak berpikir? Apa kamu gak mikir? Ini yang perlu kita perhatikan di saat hitobah, di saat ceramah. Kedah ngomongi nggih beneh, nglampaine nggih beneh, terusipun kersane mboten dados tiyang ingkang kacang. Pun kados tiyang ingkang carepak, mboten tiyang dados tiyang ingkang kakang cangkem. Loh, terus akhirnya nggak ada pemikiran. Berarti
ngilangi riya, berarti ikhlas iki angel. Wis aku lak ngono gak amal wis wedi riya. Wedi diarani riya. Dan ini nggih kelintu. Niki namine nggih riya. Al Imam Fudail bin Iyad ngendikan tarkul amal li ajlin nas riya. Wal amal li ajlin nas syirik. Wal ikhlasu ayyafiyakallah minhuma. Meninggalkan suatu amal kebaikan karena manusia itu riya, dan meninggalkan dan melakukan suatu amal karena manusia itu syirik. Dan ikhlas yaitu yang terbebas dugi keduanya. Meninggalkan suatu amal karena kebaikan karena manusia niku riya. Mboten kula jelasaken nggih. Kula kinten paham. Terus nggih, lucune riya. Yen kita melakukan suatu riya, berarti yang kita riya nih berarti kita mengharapkan penilaian bagi makhluk, mengharapkan penghormatan bagi makhluk, mengharapkan kemuliaan bagi makhluk. Berarti kita mengharapkan makhluk. Lah, seumpami misal kula ibadah ngarepaken pengen dilem panjenengan. Misal salat sunnah pengen dilem panjenengan. Seandainya kula kepergo lak kula niki riya, lak kula ning ngarepaken jenengan menghormati kula. Niki justru lak kula ketemu lak kepergo lak kula riya, mongko senes penghormatan bagi jenengan sing kula dapat, tapi justru penghinaan. Nggih, misal enten tiyang melakukan suatu amal kebaikan niate karanten riya. Lah yen misal dibukaaken nggih saged ningali niate seseorang niku wau, mongko tiyang niku mboten bakalan respect dumateng tiyang niku, tapi justru menghinakan dirinya pun sampun mboten angsal perhatian dugi Allah nggih, pun angsal perhatian dugi manungsa. Angsal penghinaan dugi Allah nggih, angsal penghinaan dugi manungsa. Lak rugi ya. Niki yen kados jelas terlihat sing gampang kita tinggal niki ngapun tentang pejabat ya saya. Yen pejabat niku napa nggih? Niku pencitraane niku kenemenan ketinggal niku justru mboten mendapatkan respect, justru diloaken. Wah, pencitraan. Tapi yen pribadine memang seperti itu, justru mboten nguados napa nggih? Memang awak kaya ngene iki lah dadi pejabat. Justru mendapatkan respect, justru mendapatkan apresiasi. Justru yang kita niki ikhlas, justru kita niki mendapatkan penghormatan, mendapatkan respect dugi menungso. Nah, niku. Lucune riya niku golek perhatian menungso malah gak diolehi lak ketemu. Terus tapi pun gak ada pemikiran yo wis lak ngono aku tak ndonga njaluk ikhlas ben menungso menghormati aku. Lah niki nggih kelintu, niki nggih riya. Pengen angsal ikhlas supados menungso menghormati kita. Pun jajan bahasa kata nih contohnya pun niku mawon nggih. Tetapi yang perlu kula garis bawahi, kula sanjang terus mengatakan mboten ngejak panjenengan ngejat seseorang, menghakimi seseorang, wah iku riya, mboten, tapi kalau pengen ngajak muhasabah sareng-sareng memperbaiki diri menjauhi riya. Pun ngantos kita niki melakukan suatu amal ibadah namun amalan-amalan sunnah, bener amal yang dilakukan itu amalan sunnah, tapi cara pekerjaannya mboten sunnah sama sekali, justru bid'ah, justru mboten nate ingkang nate diajarkan Rasulullah melakukan amal niku karanten ikhlas. Percuma kita melakukan suatu amalan-amalanipun Kanjeng Nabi tapi tidak disertai dengan pengamalanipun Kanjeng Nabi nggih punika secara ikhlas. Percuma. Gini niku pun pedomane teng niku, pada diri manusia ada segumpal daging, jika itu baik maka baik segalanya, dan jika buruk maka buruklah segalanya. Kalau kita niku padahal sampun telas, mugi-mugi kita dihindaraken dugi riya, mugi-mugi kita keminaringan keikhlasan, mugi-mugi kita keminaringan umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, ilmu ingkang barokah, keminaringan bersih mana lan keminaringan berjauhul khotimah, lan diterusaken tiyang ingkang ahli cinta lan cidinaipun Allah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Menawi kata kelintune kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilah